Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Legi gangsal 11 Maret 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ngewahi pakulinan. Para adiyuswa, KFC Kentucky Fried Chicken minangka jejaring resto cepat saji paling ageng ing jagat saged kawentar awit Kolonel Harlan Sander ingkang ngedekaken KFC wungsal wangsul tanpa kendhat nawekaken ayam goreng ing sakiwa tengenipun. Senajan katampik iwa semanten tetep kekeh mboten nglokro, malah kepara purun ngewahi cara bebakulan lan raosipun mboten maiben saged kawentar dumugi sakmangke. Bangsa Israel dipun emutaken Gusti Allah lumantar Nabi Yeremia supados mratobat lan purun ngewahi pakulinan awon. Ananging imanipun bangsa Israel mboten purun kados dene ingkang dipun dawuhaken dening Gusti bilih perkawis ingkang gegirisi badhe kelampahan ing bangsa Israel menawi boten purun pratobat. Yeremia 18 ayat 12 ngendika, wong-wong mau bakal padha mangsuli, kenging menapa kula kedah sami mratobat, boten perlu kula badhe tetep mangkotaken manah lan tetep nglampahi piyawon kados ingkang dados sedyaning manah kula. Para adiyuswa, saben tiyang kedah wantun lan purun ngewahi pakulinan ingkang awon supados saged ngunduh perkawis ingkang sae saking tumindak ingkang sae. Bilih boten wantun lan boten purun ngewahi pakulinan ingkang awon, mesti badhe ngunduh perkawis ingkang awon ugi ing saklebeting manah. Contonipun lare-lare sekolah ingkang males sinau, mesti nilanipun boten sae. Lari-lari kedah wantun nilar genjetipun supados sregep sinau. Utawi kita ugi kedah wantun nilar kanca-kanca ingkang dadosaken tumindak awon kangge kita. Sumangga kita sami wantun ngewahi tumindak ingkang awon supados saged ngunduh perkawis ingkang sae ing gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka mbrek kawula, amrih kawula mratobat caket raket kalian paduka lan kawula nindakaken bab ingkang sae ing satata gesang kawula. Paduka berkahi para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan monggo. Paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandi, paduka ingkang ngluberaken berkah. Matemah para adiyuswa dalasan anak putu kawula tansah rineksa binerkahan paduka ing sedaya perkawis. Kawula pasrahaken Ibu Esther Hadiati Tuminto, wilayah 8 GKJ Magelang, ingkang dasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Lestari Raharja Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngandi, paduka ingkang berkahi. Matemah Ibu Esther Hadiati Tuminto menika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken baraya saking Bapak Agus Rianto lan Bapak Sih Pirena Mursito Adi ingkang dasa mangke wonten ing pemulihan saking sakit ing griya sakit. Monggo Gusti paduka ingkang tansah ngreksa lan paring pitulung. Matemah lumantar pemulihan menika brayat-brayat punika ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purba, paduka ingkang tansah ngreksa lan paring pitulung. Matemah kekalihipun menika ingkang nampi kiyating raga ingkang sampurna. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Indrayati ing Solo ingkang dasa mangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit kasih ibu. Kawula pitados
Paduka ingkang badhe tansah ngagem menapa lan sinten kemawon madema Ibu Indrayati ing Solo menika ingkang nampi wetahing bagas kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti warga GKJ Tropodo Sidoarjo ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo GKJ Semarang Barat ingkang ugi nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka badhe tansah paring kegiatan malakepara wetahing bagas kesarasan. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Ibu Yulita Muryanti Joko, Bapak Budi Sutomo, Bapak Ibu Gatot, Ibu Suwadi, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi lan Ibu Tulat. Kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit wonten ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Kawula pasrahaken ugi Ibu Nani Cahyono, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini wonten ing GKJ Trangkil. Kawula pasrahaken Ibu Sutitah wonten ing Prambanan. Kawula ugi masrahaken sedherek kawula ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Tugiani Sunarto. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 GKJ Gondang Winangun. Mekaten ugi ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Rodiah Sumarti. Mekaten ugi Eyang Sarwito wonten ing GKJ Ngalian. Kawula ugi emut kalian Ibu Wahyono Ringinanom ing GKJ Plengkung. Mekaten ugi Ibu Sunarti ing GKJ Salaman. Ing GKJ Prambanan kawula masrahaken Bapak Trianto. Ing GKJ Ungaran kawula masrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Munarti, Bapak lan Ibu Tugiman, Ibu Surisno. Mekaten ugi kalau pasrahaken Ibu Tati wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Jatmiko ing Denpasar, Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri wonten ing Canden. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Ursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Mekaten ugi sedherek kawula Bapak Chandra Deni Saputra ing GKJ Karangdawa. Kawula pasrahaken Ibu Giyanti ing GKJ Gantiwarna. Kawula ugi masrahaken Bapak Bambang Sugiri, Bapak Dalmin, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran. Kawula pasrahaken Ibu Warsini dalasan putranipun Yohanes Haryadi ing Watu Sigar. Mekaten ugi ing GKJ Mijen, Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Ibu Trikartono, Bapak Waryono, Bapak Moses Taji. Kawula pasrahaken Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus ing GKJ Banyumanik. Mekaten ugi ing GKJ Tanon kawula pasrahaken Bapak Suhadi. Kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon amri sedherek kawula menika inggal nampi wetahing kesarasan. Sedaya pandonga lan pasambat kawula pasrahaken wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita srana ngrepekaken kidung. Sumangga.